Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-arifun utawi wong kang makrifat Allah iku ida busitu tetkalane diparingi jembar sopo arifun iku ahwafu luweh wedi minhum katimbang arifun ay aksaru degese luweh akeh apane khaufan wedine min angkusihim ketimbang piro-piro awa'i arifun tida kubidu tetkalane diparingi sumpek tetkalane diparingi rup sopo arifun wadhalika uti mengkono-mengkono akhwafu ikulimula amatil basti krono dipai duni basti lihawa angfusihim krono kasenengane biro-biro nafsune arifun paya khofuna mongko podo wedi sopa arifun khina idin indalem nalikani iki-iki busitu wedi minawukui saking tumibo bima indalem barang tetu kang ajak-ajak opo angfus ilahi maring ma bayani minat tahadufi saking nyerita-nyeritaaken nyeritaaken bil ahwali kelawan piro-piro hal hal kondisine ati bal karomati lan piro-piro keramat wa ghairiha lan liyane ahwal karomat warubama kana lan terkadang ono iku fidhalika dalam mengkono-mengkono tahadus apa atordu ditundung ditundung ditolak wal bu'du lantin dohaken saking Allah wa'idun nan koyodini atordu wal bu'du kelawan maneh ku koyodini atordu wal bu'du kot yasduru terkadang metu minhu saking tahadus bidalikal wakti ing dalam mengkono-mengkono waktu opo kalamun guneman layaliku kang ora patut kang ora pantes opo kalam bihadrati robi kelawan pengayunane pangeran jala jala luh
Wakina itu na ing dalam nalikane iki bus itu. Ya taat kadu dadi kukuh alaihim ingatasi arifin. Pidalika inda mengkono-mengkono bastu opo mula zamatul adabi ngelanggengaken toto kromo. Wadawamul ingki badilan netepi utawa ngelanggengaken ingkibat. Ingkibat ajuri ati. Ajuri ati degese yo sumpek. Sumpek susai ati. Wal ingkisari lan pecah yati. Pecah yati niku nggih susah. Wadalika uti mengkono-mengkono mulazamah lan dawam. Mula zamatul adab lan dawamul ingkibat iku amrun perkoro asirun kang angel banget bihadal hal indalem iki-iki tingkah tingkah apa tingkah bastu walidalik lang krono mengkono-mengkono amrun asir angel koladawu sopa musonef walayaki fulan orang ngadek orang mandek ala hududil adabi ngatasi piro-piro batas-batasi toto kromo pil basti ing dalam tingkah basti ila kolilun kejobo wongkang setitik kola dawo sopo musanef musanef ibnu atoilah asakan dari filatoi filminan in dalam kitab latoi filminan albastu utawi bastu iku mazillatu akdami rijal panggunan keplesete piro-piro delamaane piro-piro wong lanang piro-piro wong lanangku wong kang agung-agung wong sing agung-agung iku keplesete ning wektu bastu bahwa mongko utawi bastu iku mujibun majibaken lima zidi hadarihim maring tambahe wedine arifin wedine rijal sing dimaksud rijal niku wong sing ahli makrifat wakasrati lajaihim lan akei ngungsine rijal balqabdu taikabdu iku akrobulwe paret ila wujudi salamati maring wujudi selamat qabdu itu adalah mendekati selamat kabane qabdu itu adalah kebanyakan menjadikan kepleset. Lianahu klestune qabdu iku watonul abdi panggunan tetepe kawula idwa kono utawi abet iku fi asri qabdatillah ing dalem tawanane ing dalem pakunjarane gegemane Allah wa yakhatatul haqqi utawi oleh nglimputi Allah kang hak iku muhitatun nglimputi bihi kelawan abet wa min aina lan iku saking endi yakunu ono apa lil iku lil abdi kudui abdu apa al bastu bastu wa hadza utawi iki iku saknuhu tingkai abet wal bastu utawi bastu iku hurujun metu an hukmi waktihi saki hukumi waktu di abet wal qabdu utawi qabdu iku huwa utawi qabdu iku ala iku kang patut bihadi dar kawan iki-iki alam dunyo idhiya krono utawi hadidar ikwatonu taklifi
panggunane paperden, panggunane paperdene Gusti Allah ning gone kawula. Wa ibhamil khatimati lan nyamaraken pungkasan. Nyamaraken pungkasan. Artinya masih di dalam dunia itu masih belum tahu besok pungkasan hidup saya bagaimana. Wadamul ilmi lan ora anane ngerti bisa bikoti kelawan kang disik. Perkara kang disik iku maksude adalah kodok. Kodok iku insyaallah ing zaman azali aku iki besok suul khotimah apa husnul khotimah. Iku jenenge sabiko. Lembanjur pas wayahe mati, mati iku takdir. Takdir iki khotimah. Kepastian sing pada waktu mati iku jenenge khotimah. Apa aku didadekno wong sing husnul khotimah, apa didadekno wong sing naudzubillah suul khotimah. Iki nalikaning dunya ku padha-padha gak ngerti. Bal mutolabati lan nyuprih utawa nuntut bi hukukillahi ta'ala kelawan pira-pira hakke Allah Ta'ala. Albastu ta'udun nafsu. Para bapak lan para ibu, niki hikmahe pendek. Peng garis bawah, al-arifun idha busitu akwafu minhum idha kubitu wala yakifu ala hududil adabi fil basti illa qalil. Mulai pendek tapi penjelasannya panjang. Al-arifun idha busitu akhwafu minhum idha kubitu wala yakifu ala hududil adabi fil basti illa qalil. Orang-orang arif jika merasa lapang adalah lebih khawatir, lebih takut daripada jika berada di dalam kesempitan. Dan tidak dapat tegak di batas-batas adab dalam keadaan lapang itu kecuali orang yang hanya sedikit. Ringkese wong sing ahli makrifat niku menawi diparingi kajembaran niku luweh wedi katibang diparingi kerupekan. Krono napa wong niku kapan diparingi kejembaran niku kathah-kathahe mboten begitu tata krama ning nggone Gusti Allah. Mboten begitu tata krama ning nggone Gusti Allah. Ya ana sing tata krama ning setitik. Para bapak dan para ibu, niki kelanjutane pengajian di malam Selasa kapengker. Malam Selasa kapengker basatoka kaila yubqika ma'al qobdi wa qobadoka kaila yatrukuka ma'al basti
wa kharajaka anhuma kaila takuna li syai'in dunahu. Allah melapangkan bagimu supaya engkau tidak selalu dalam kesempitan, dan Allah menyempitkan bagimu supaya engkau tidak hanyut di dalam kelapangan, dan Allah melepaskan engkau dari keduanya supaya engkau tidak bergantung kepada sesuatu selain Allah. Kula baleni titik keterangan ingkang sampun. Para bapak, kula matur alon-alon. Iki soale pengajiane wis petit nggih. Wis petit cara menek wit klapa ngoten pun mapah. Pun dungguh tengene papah niki nek sembrono sempal ceblok nggih. Monggo dipahami kali dirasakno. Soale pengajian niki sampun dumugi kudu rasa. Rasa tidak cukup hanya pengertian, tidak cukup hanya kesenangan. Kula sedaya nek biasane ngaji lucon, ngaji humor, niki duwe ngaji pengertian gak doyan. Nek biasane ngaji bab pengertian, dhewe ngaji bab rasa kaduyan. Ih, ngaji kita niki pun lepas saking keguyonan. Niki pun ngancik tengene pengertian, munggah tengene rasa. Mulane kula matur alon-alon. Tegese Gusti Allah niku ndamel kondisine kula pengen niki molah malih. Kadang-kadang sedih. Dilih kali Gusti Allah dadi gembira. Kadang-kadang kula pengen gembira dipindah kali Gusti Allah dadi sedih. Kadang-kadang kula pengen susah dipindah kali Allah dadi bunga. Kadang-kadang kula pengen bunga digawe Gusti Allah dadi susah. Kadang-kadang kula pengen didamel Gusti Allah melarat. Kadang-kadang digawe sugih. Terkadang sugih dipindah dadi kali Gusti Allah dadi melarat. Nggih. Kadang-kadang ati kula sampean kabeh digawe peteng. Kadang-kadang digawe padhang. Nggih. Niki didamel kados ngeten niku enten hikmahe. Hikmahe supados kula pengen sedaya niki mboten badhe lepas, mboten badhe lolos saking kehendakipun Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan bisa lolos. Mulane kula pengen kadang-kadang dilih susah dadi bunga, melarat dadi sugih, bunga dadi susah, sugih dadi melarat. Niku kabeh adalah di dalam genggaman takdiri Allah Subhanahu wa taala. Rupanya itu mboten sakit lolos niki, mboten sakit lolos. Niki maksudipun supaya kula sampean kabeh ku selalu berpegangan kalian la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Menawi kula pengen pinuju dicoba Gusti Allah sing ndadekno sumpek, ndadekno qabdu, ndadekno susah, tidak ada daya
untuk menolaknya. La haula. Tidak ada daya untuk menolak. Nggih. Nek sampun kula pengen sedaya dicoba kali Gusti sing dadeno ati susah, dadeno ati sumpek, tidak ada daya untuk menolaknya. Semanten ugi untuk melakukan hal yang baik. Nggih. Nglakoni barang sing apik, barang sing afdol, barang sing utama, barang sing didemeni Gusti Allah juga la quwata. Tidak ada kekuatan bagi kita. Tidak ada. Daya dan kekuatan itu hanya ada nggih. Bismundi bi'aunillahi ta'ala. Dengan pertolongan Allah. Niki supaya klebengan samiku selalu cekelan nggih. Cekelan kalian aunillah. Cekelan kali rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Pun dicekeli mawon. La haula wa la quwata illa billahil aliyyilah. Nikmun Gusti Allah ngersakan pun boten sakit kita menolak. Contoh cilik mawon para bapak. Cilik. Sarap niki lho, sarap kula niki lho, sarap niki. Nek pun ngiyer-ngiyer ngaten iki mboten sakit kula nolak. Tak ngenek-ngenek no barang pancet gak iso. Iki barang cilik nih. Sarap iku gedene sepira sih cilik. Nek kadung mripat kula niku ngiyer-ngiyer ngaten iki pun ditahan gak bisa, mboten sakit. Iki mung kadung bisa ngrasakaken pun mboten sakit. Nggih. Dikuwabeh niku panggihanku mbuh ikhtiyariyah, mbuh itiroriyah. Niku kuwabeh niku diciptakan kali Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang kita ciptakan sendiri, tidak ada. Dene upamane kula sampean kabeh saged usaha ngene lan ngene, iku istilahe kasbu. Perbuatan dengan usaha niki ugi mboten lepas saking takdiri Allah subhanahu wa ta'ala. Mboten lepas. Lah dene ana kasbu enek usaha secara lahir itu adalah biar ada hubungan kalian hukumnya Allah subhanahu wa ta'ala sing dene hukum duniawi. Hukum duniawi niku hukum fikih niku lho, hukum fikih nek nyolong tangane dipotong, nek wis tau rapi zina dibalangi sampai mati. Jadi niki kasbu niku hanya hubungan dengan itu. Nggih. Hubungan dengan itu. Nah, para bapak lan para ibu dene hakikat sesuatu niki sedaya minallah. Minallah, minallah. Dene upamane kula pengen kok diparingi bastu, diparingi kejembaran. Nyuwun dhateng Gusti Allah, muga-muga kejembarane diparingi manfaat barokah. Nggih. Dene upamane diparingi kobdu, sumpek, kesempitan, kesulitan. Nyuwun dhateng Gusti Allah, muga-muga sumpek sempit niki diparingi Gusti Allah sabar lan rindho. Mboten mawon kemampuan kita namung teng niku. Niku adab sopan santun. Nggih. Pun kula pengen bali monggo nggih. Kanggo nerusaken pelajaran dalu niki. Kene apa bastu niki kok malah ditakuti kalian arifin. Nggih. Kok malah ditakuti wong arifin niku nek jembar malah susah, malah wedi. Nggih. Nek diparing kejembaran ku malah wedi. Diparing kebungahan malah wedi. Kanggo wong arifun diparingi karomah, karomah bisa mabur. Bisa sak jangkah teko Mekah, sak jangkah teko Amerika,
nggih. Bisa mlaku ning dhuwure banyu, niku jenenge bastu kejembaran. Niku malah ajri, malah ajri. Nggih. Sebab napa hal-hal sing kados ngaten menika niki nyocoki kalih karepe nafsu. Ngoten nggih. Dadi nek pinuju bastu, niki intine niki, intine. Mergo bastu kejembaran kesenengan sing macem-macem mugi wong arifin sampai dumugi karomah, iki soale iku sesuai kalian kepentingan nafsu. Nggih. Kula sampean kabeh rak duwemen upamane iso sak jangkah teko Mekah. Oleh nglamun aku iso ngono niku taun kaji aku. Sak ketip teko Mekah. Niku jenenge nafsu. Cocok mbek karepe nafsuku cocok. Tapi kapane qabdu niku nafsu niki mboten cocok. Jadi susah. Nafsu sampean seneng napa mboten? Melarat. Nafsu kula sampean nggih mboten seneng. Arepe bayar biayane anak sekolah gak bisa. Niku nafsu sampean demen napa demen? Susah. Niku jenenge qabdu. Kula sampean kabeh ku pengin waras. Nek iso mulai saka 6 sampai tuwek iku tetep awake sehat. Nggih. Ya babah to tuwek ra kenek ditambani. Nggih. Gak enek iku tambane harum, tambane pikun, tambane tuwek cek nomane iku mboten enten tambane. Nggih. Mboten enten. Wis trajan tuwek-tuwek litak ning mripete iku tetep awas. Lesane gimangan tetep nggih enak, untune tetep utuh. Nggih, pendengarane tetep nggih terus pundi lancar pendengarane tetep terang. Sikile damel mlaku iku tetep sehat. Lho, karepe kulo sampeyan kabeh rak ngoten. Lah nek ngoten kan nafsu niki kan cocok. Soale nyocoki kalih kepentingane nafsu. Tapi kapani qabdu niki mboten nyocoki kali kepentingan nafsu. Dadi nafsuku tertekan. Nggih. Tertekan menawi sumpek nafsuku tertekan, menawi melarat nafsu niku tertekan, kesempitan, kesulitan niku nafsu niku tertekan. Niku kanggone wong ahli tasawuf tertekane nafsu iku berarti nglatih ning gone nafsu. Ya ngono iku jenenge merangi nafsu. Nggih. Lho kapane kejembaran niku jenenge nggih nuruti kesenengane nafsu. Lah padahal kula sampean kabeh di dalam berjalan nuju wusul maring Allah Subhanahu wa taala niki kudu merangi nafsu. Nah, para bapak lan para ibu, intinya di sini, intinya. Mulane wong arif billah niku kapane diparingi jembar iku malah kuatir. Kuatir. Kuatir dos pundi engko gek ora totok krama ning nggone Gusti Allah. Sebabe wengku nek diparingi bastu nggih niku minimal nuwun sewu lesane ku terus muni-muni cerita-cerita nggih wong lagi ngipi ngene wis merasa bangga ngono anu yai sak temene ngipi sing aneh-aneh niku sak temene ojo diomong nek ora ning nggone gurune iki sing aneh-aneh nopo enten ahwal sing aneh-aneh sampean nate nopo dereng ngalami wiridan ning nggone omah tengene kamar lho wiridan penak-penak ning kamar kok moro-moro ngalih ning masjid
nate dereng wiridan ning kamar, ngono lho wiridan ning kamar. Lho bareng donga, donga rampung kok malih nang masjid. Niki jenenge termasuk bastu niku. Termasuk bastu diberi ahwal kali Gusti Allah sing aneh, ngoten niku nafsu sampean mesti seneng. Mesti seneng. Aku saiki wis iso. Lho, wis ngaku iso. Dikandani la haula wala quwata kok ngaku. Tahadus nyerita-nyeritano ahwal, nyeritano karomah. Nggih. Nyeritano karomah, karomahku padahalku milike wali. Milih wali sesuatu sing nulayani kebiasaan sing diparing no tenggune poro wali. Lekon dilalah dilalah ni ku ngepasi Gusti Allah maring jenengan no maring jenengan ono wong loro gumendeng, loro gumendeng loro gendeng ni ku nggih. Dulure niku susah, apa maneh bapake, apane ibuke, wah susahe mboten karuan. Anake gendeng. Nggih. Akhire terus pundi dibeto teng njenengan. Mergo ngerti nek njenengan niku torekoe sandiria. Nggih. Biasane wong torekoe sandiria iku nyebule iku mandi. Aja maneh kok nyebule, nyekele tok iku mandi. Estu niku Pak, estu. Apa meneh tariqah sadya kok sing tariqah wong wedok iku nyekel iku mandi bareng mati iso urip. Iku mandi nek wong wedok, yo lanang gak patek mandi. Wong wedok sandiliah ngoten pendek bareng mati-mati cekel wong wedok mesti urip. Niku pamane lho enten bocah niku stres, bocah niku gendeng, wong tuane susah nangis moro teng sampean. Lha kok akhire sampean cekel cek tangane. Begitu sampean cekel cek niku langsung piyambake waras. Niku bastu napa kobdu? Mun niku bastu nggih. Diparingi bastu ngoten niku sampean kudu hati-hati, kudu malah wedi. Ora kok malah bunga. Malah bunga. Mergo bastu ngoten niku ndadekno sok tahadus. Dikandak-kandakno ning ngene kanca, rek mau ana peristiwa ning omahku. Lho, ngempet gak iso. Akhire terus tahadus dikandak-kandakno, nggih. Kandakno kancane ngene-ngene. Wah, aku saiki diparingi keramat aku rek. Ngaku keramat. Soalnya apa? Dicekel cegatik disuwuk gak apa langsung waras. Iku jenenge bastu niki, bastu. Nah niki sing berbahaya siji nyerita-nyeritakno. Nggih, nyerita-nyeritakno. Ahwal niki jenenge sing kula contohno wong gendeng dicekel langsung waras niku nek wali jenenge karo karma. Nek nabi jenenge mukjizat. Kapane wong soleh jenenge mauna. Nggih mauna. Iku nek jenengan niki mboten ajre niku terus dikandak-kandakno. Oh soale nafsu sampean seneng ngeten iki. Tapi hati nurani ngeten iki kudu wedi, kudu wedi nek nafsu demen. Hati nurani itu hati yang sudah nggih diselai nur ilahi. Saking nopo saking amalan-amalan panjenengan diparingi guru nggih oleh eling ning ngene Gusti Allah, amal soleh sing diparingi sarana ikhlas iku mesti metu nuri. Nuriku nek mlebu jroning ati, ati diarani kolbun nuroniyun, hati nurani. Hati nurani wedi diparingi bastu ngenteni iki wedi.
Nek nafsu demen. Nah, krono hati nurani niku wedi mboten wani kondo-kondo. Soale nek kondo-kondo jenenge suul adab ning nggone Gusti Allah. Nuku dereng wau dicitaken sak badane sok-sok timbul kalam. Timbul kalam yang layaliku bihadrotillahi ta'ala. Timbul kalam, timbul guneman-guneman sing ora pantes ning hadapane Gusti Allah. Nggih. Ya napa ngaku bisa. Nggih. Ngaku bisa. Kang sampean wiridan sadilah wis suwe ku iso apa, Kang? Cara murid-murid Tulungagung sing tuwa-tuwa biyen Mbah Slamet. Mbah Yai Sotik, Mbah Yai Bien, sing sepuh-sepuh niku ngakune ngeten, kula niki mun dangu dadi murti Syekh Mustaqim, tapi tetep goblok, tetep bodho gak wis-wis. Panjenengan ku lagi tasman kok pun pinter ngoten. Lho ngeten niki kula sampean kabeh bangga lho. Gak ngerti niku sindiran berat. Niku sindiran berat. Mbah Slamet, Mbah Jamil, barak muni kula niku sakniki mun doangu nderek torek wasani, tapi tetep budu lho niki. Mboten saged pinter-pinter. Soalnya jenengan lapuri hal nggih sing terjadi tengene awak jenengan diceritakno. Kula kok ngeten. Kulo niku kula nggih nate ngoten niku ngalami wah prasaku wis hebat ngoten Pak biyane kok. Lagi tas dibiat seoleh piro ngoten. Mas kula niku kula weruh aku turu ngletak. Loh, ning kono-kono Jamal maca surat kabar. Pas aku pikir kok awakku ilang kok karek sinar kuning muni Allah. Wah, terus kula pun hebat niku Pak terus kula. Wah, aku sak wis hebat tenan. Kula takokno teng Tulungagung. Ngoten niku dus pundi to yae kok. Yae kan namung guyu tok. Namung guyu tok. Nggih niku reaksine pikir. Namung ngoten tok. Mboten kadhane ya napa ya napa. Niki jenenge wong goblok. Yen awon mboten kandhani sampean ku goblok mboten ngoten saking bijaksanane yai. Nggih. Yai iki mboten purun kok nglarakno atine wong. Yen namung dawuh niku namung reaksine pikir. Niki jeneng ahwal cerita. Lebihan niku dereng nate ngaji dugi ngriki dereng nate niku. Jadi mulanya perlu ngaji, pun jangan dari ngalami ngaji disik, dene mene-mene ngalami muenenge, gak usah ngomong-ngomong. Niki nek ngomong-ngomong ku jenenge suul adab ning nggone Gusti Allah. Iki barang aurat, barang rahasia. Bolak-balik kula kandhano aurat iku nek diweruhi awake dhewe oleh, tapi diduduh-duduh ora oleh. Nggih. Diduduh ora oleh. Nah para bapak jangan terus takon. Nah sampean kok cerita duduhno wis liwat suwe. Wis liwat suwe. Ya sotik nate dawuh. Yai pasipun ngeten-ngeten mboten pareng yai. Jangan kok nyeritakan ngeten. Mal wong sekolahku nek kelase kelas 5 iku ngandakno biyen peristiwa ning kelas 4 gak apa-apa. Nyeritakno biyen alikane kelas 3 gak apa-apa. Tapi ning ngandakno iku peristiwa kelas 5 gak oleh, Mal. Gak oleh. Lere kowe wis kelas 6. Ya, nyeritakno biyen crito nalika kelas 5 gak apa-apa. Nyeritakno nalika kelas 4 biyen gak apa-apa. Nek ngandakno peristiwa ning kelas 6 iki gak oleh. Masyaallah. Terus niki mulane kula bolak-balik
bab niki kudu duwe guru. Nek ora duwe guru, gurune setan. Mula Bapak lan para Ibu ingkang minulya. Tiang-tiang ingkang sampun diparingi bastu, diparingi bastu. Nggih. Kula njenengan niki gampangane bastu niki bunga. Diparingi kejembaran, nggih, paringi kejembaran. Nopo-nopo kok berhasil, nopo-nopo berhasil. Niki jenenge diparingi kejembaran. Niki kudune dus pundi, kudune netepi tata krama ning nggone Gusti Allah. Netepi tata krama. Tata kramane dus pundi? Nggih, kapane diparingi nikmat sing kata syukure maring Allah. Paringi nikmat sing kata syukure, sing kata syukure dengan Gusti Allah. Mulane para bapak lan para ibu wonten hadis diterangaken. Ora oleh iri, ora oleh kepingin kejaba maring wong loro. Kepingin niku kepingin sapa wae gak pareng. Iri mboten berarti hasud lho. Iri ku banget kepingin sing kula maksud. Niki mboten pareng dateng sinten-sinten. Sing diparengaken niku namung tiyang kalih. Nomor siji wong sing diparingi bondo ambek Gusti Allah banjur bandane ditasarupno kanggo sabilil sabilillah. Nasabne bandane li'ilai kalimatillah. Niku sing kula sampean kabeh kenging iri, kenging kepengin. Nggih. Kenging kepengin. Aku pengen aku dadi wong sugih sing kaya iku. Monggo, monggo. Tapi wong sugih niku sing menghabiskan hartanya untuk li'ilai kalimatillah. Nggih. Soale napa soale? Ngetokno duit kanggo perjuangan, ngetokno duit kanggo wakaf, ngetokno duit kanggo jariah, ngetokno duit kanggo santunan-santunan yatim piatu, fukara masakin, ngetokno duit kanggo perjuangan li'ilai kalimatillah. Niki jenenge menekan nafsu. Niki menekan nafsu. Mesti nafsu niku mesti abot ngetokno duit. Mesti abut. Para bapak, para ibu, klopingan yang teko ngaji ning Mukhibin, teko ngaji ning Mukhibin, insyaallah enteng. Tapi pomo sampean kulo jali dhuwit sak juta kira-kira sok Selasa wis gak budal ngaji. Dadi ngetokno dhuwit niku menekan nafsu. Ngene iki jenenge ngajar nafsu, jenenge nglatih nafsu. Mulane kapan ana wong sing sugih bandane akeh kok duwite dihabiskan untuk perjuangan li'ilai kalimatillah. Arti dihabiskan niku kok mboten dintekne langsung mboten, tapi bondo niku adalah untuk ngurusi li'ilai kalimatillah. Ku kepengin boleh teng riku. Soale napa kepengin dateng tiyang sing saged mengekang nafsu. Nomor loro, kena iri, kena kepengin ning ngene wong sing diparingi ilmu. Banjur ngamalno ilmune. Banjur ngukumi dengan ilmunya. Banjur menyebarluaskan ilmunya. Iki kena niki dipingini. Aku kok pengen, aku kaya yai kok. Apa mbok pengen tumpahane mercy. Lho, tak oleh, tak oleh. Aku pengen ambek kiai kok sing mbok pengine apa? Wah, nek ceramah enak. Ceramah ambek nembang-nembang, ambek nyanyi-nyanyi. Wong sampai manggut-manggut. Sing mbok senengi iku.
Nggih, tapi wonge nglakoni apa enggak? Nggih dukok. Ora oleh kepengin wong alim gak kene, kejaba wong alim sing gelem nglakoni ilmune. Nomor loro wong alim sing gelem ngukumi nganggo ilmune, nomor telu wong alim sing mengembang luaskan ilmunya. Iku jenenge ngerti ngelakoni mulang. Ngerti ngelakoni mulang. Ingkang kula aturaken winginane fadzalika yut'a adziman fi malakuti samawat. Loh wong alim gelem nglakoni niki para bapak nggih, niki pun ngekang nafsu lho. Ngekang nafsu. Apa maneh zaman sakniki, zaman sakniki. Ulama kudune netral. Aja atik dukung mendukung. Aja atik dukung mendukung, ulama kudune netral. Ulama ku ngomong kabeh rakyat. Nek atik dukung mendukung, engko akhire sebagian rakyat mangkel. Sebagian rakyat akhire tidak percaya dengan kamu. Sehingga kamu tidak bisa menjadi uswatun hasanah. Mun sampean delok mawon sakniki suasanane. Niki ukhuwah nahdiyah niku hancur lebur. Nggih. Ukhuwah nahdiyah niku hancur lebur. Soale apa? Tidak bisa mengekang nafsu. Bisa nglakoni, bisa nglakoni ulama ku kudu ngomong ning ngene umat kudu kabeh. Kanjeng Nabi sampai dawuh, ittabi ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhir. Nuten ulama mergo ulama ku lampune donya, lampune akhirat, iku ulama sinten? Nggih. Ulama billah, ulama akhirat. Sebutane ulama billah, ulama akhirat, ulama ulamilin. Nggih. Yen kapane hadiah Fatihah kemesti ilah hadroti terusene malaikatil muqarrabin wal ulama ilamilin. Ulama amilin. Ulama sing bisa nglakoni ilmune. Ulama yang tidak keburu dengan nafsu. Apa mana keburu nafsu kene tawe duit sakmene miliar dukungan aku. Naudzubillah min dzalik. Ben sampean delok sampean titene mengki ana apa sampean titene. Allah. Jadi kena kepengin ulama sing siji amil. Amil, amil ku gelem lakoni, lakoni ilmune. Nomor lurune ulama sing ngukumi dengan pakai ilmunya. Dengan pakai ilmunya, bukan pakai nafsunya, bukan. Saniki nek kenten hukum dipolitisir, ngeten. Politisir ku ilmune ngukumi ku dipengaruhi oleh politik. Naudzubillah wa naudzubillah wa naudzubillah. Mergo wis kenek duit sakmene miliar, nggih. Ngandani santine, kok nek gak milih iki murtad. Naudzubillah min dzalik. Murtad. Wong kuwi nek murtad no wong sing ora murtad, murtad dhewe. Wong kuwi nek ngafir no wong sing ora kafir, kafir dhewe. Iki para bapak. Iki ngukumi bengkak dengan ilmunya, tapi ngukumi dengan nafsunya. Oleh ngukumi sudah dipolitisir. Politisir. Bayu sing nomor telune gelem mengembangkan ilmunya, gelem mulakno. Lah wong loro iki lho, nggih. Wong loro iki sing kena dikepingin.
siji wong sugih sing menggunakan hartanya untuk perjuangan di ikhlai kalimatillah. Iki soale mengekang nafsu, mengekang nafsu. Ngetokno duit ni kuakut, dipaksa nafsunya harus mengeluarkan uang. Banjur kelakuan ilmuku yo abot, kelakuan ilmuku yo abot, harus mengekang nafsunya. Bucah dikandani bulak balik, nyolong iku bahaya, nyolong ku bahaya, nyolong iku haram. Kululah minna batamin haram panaru awlabihi. Bucah pondokku gak leren-leren nih ngandani kiai ini, ngandani guru ini, jok nyolong, yuji ono iseng nyolong. Duh, ngandani iki, iki jenenge tidak bisa ngekang nafsu. Mulane Imam Syafi'i dawuh man lam yasun nafsahu la yang fa'u ilmu. Wong sing gak bisa mengekang nafsunya maka ilmunya tidak akan manfaat. Nggih. Iki polos derek dados niki sebabe napa nggih niku wau bisa mengekang nafsunya, mengekang nafsunya. Sampai Imam Ghazali ku sampe dawuhno nggih. Dawe Gusti Allah ku nek kadung hodop nenggone kawulane ku diparingi perkara telu tapi ora diparingi perkara telu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim ba'amina nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'amati barakatihim wa dinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fartutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.